Aku ora kepengin pisah. Pengen ku mung tansah sandingan, tansah cecaketan karo kakangmu barang. Semono uga aku amban wae. Sedil wae kowe ora ketemu karo kuwi rasane kaya suwi. Wanita indah lesnya saben aku nyawang kuwi rasane atiku tentrem apa. Piye? Aku mlebu metu. Lho ngenteni teka. Upama ora ngenteni ora apa-apa kok mah kowe sing nang ngono. Ya kuwi jenenge unggah-unggah ora. Ora apa-apa wong saiki wis tekaning jaman kudu ngono kok. Doni Mas ambar nganti bingung nganggonku kondo saben ketemu karo kowe amban mau. Ayak. Kok ayak piye to? Iki kok ora ana sapa semana ning banyu kali kene wong watu-watu ning sendang kene kok. Nang tenan to, Kang. Kondomu ora leleme ra Tenan kok ayu. Tresnomu mung kanggo amban wae. Padha sing tak rasake, Kakang. Iya. Ana ing jagat gumelar iki yo mung Kakang umbaran sing tak tresno. Ya matur nuwun banget ambar Mas. Datan king gangsa sampe jagonan kene suwe babdur bapakmu golek iki ya bae. Yo malah kebeneran Kok kebeneran aku durung apa durung iso nampa nek umpama yo endang-endang omah-omah bareng aku pengin sawetara duwe